Sekar sinom kapetik saking Serat Ulang Reh ingkang dipun yasa Sri Sunan Pakubuwana kaping sekawan mekaten. Puniku mapan upama tepane badan puniki, lamun karsa ngawruhana pamore kawula Gusti. Sayekti kudu resik, aja katempelan nafsu, lumawah lan amarah, sarta suci lahir batin. Dadi meneh sarira bisa atunggal. Sekar menika maringi pitutur bilih kita menika kedah sesuci lahir batin, boten kepareng ketempelan nafsu. Mekaten matur nuwun, rahayu.